yang udah berlakukan kata mbak ini masih eh mengandalkan keakuan nah ini kupripun mbak karane keakuan kaakuane delone saged lenyap mboten. Lah iya piye Oleh nafsu papat ki karepe dhewe-dhewe Terus disamping kuwi wong sing sik kaakuane beh jara golek sing ora kaakuan saya kuwi sewu oleh mesti oleh siji lho lho. dianggap salah tapi kaprah kan ngono ya. <tuh> <tuh> ini salah kaprah. Ya lek nyelidiki like, piye ya, ya lek like, tentang bu, ya. Aku dhewe mbingkukan tapi lek like, jati dirine Mbahno be wong kok sik ngono nganti kurang iki anenemen ngono lho. Saiki contone ngene. Kenapa manungsa dibentuk diarani lirik sempurna lagi apa-apa duwe ya lho ya. nganti diwe tangan keneh nggih ngombe wedang niki. Cangkem keneh nggih ngerokok, keneh nggih ngomong. Sikil keneh nggih kuping kena nggih ngrungokne mripate kena nggih terus utek iki kena nggih bedane antarané salah harus bener kenapa lek like salah kok diturutin lha yo kok ngono kok sik njaluk eh. wis karepe Gusti Allah iki lho wis tak serba cukup eh, karepmmu mbok go nyandi eh. tapi Gusti Allah nggih tumindak salah yo ora menging, bener yo menging sebagai saksi. Makanya Nur Muhammad itu tadi sebagai saksi hidup. Nur Muhammad yang menghidupi. Jadi okay. ini terus eh uh, uh, sing tak kok ya lali. Imamadine ki termasuk ima sing ngubahne terus Gusti Amatmu sing diuripi ya. Mangkane sing diuripi me Gusti Amat, Nur Muhammad sing nguripi. Ayo diakoni lek urip iki ana sing nguripi. Nelole. Mbak tengini rogo ni menungso ni kan mulai lahir kan sampun-sampun loh -sampun no bagi mm -hmm. Sampun eh, wonten sedul <coughs> papat Sampun sakit bentengi Rogo menungso sanggeng nopo mawon kan wonten sedul papat bagi yeah. Daging nopo mbak ko enten iku menungso nekengi Sakit disantet Kakek iki pengen lah wonten niku pripun mbah wonten niku dalan sampun wonten gentenge sedulur papat <tuh> iya tapi sedulur papat ya kabeh menungsa duwe sedulur papat lha opo wis dilakone sing diomongne kurang ana dahar karo guling hmm. kan ya urung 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 kafe kuwi urung tertatanan kuwi hmm. berarti intine menungso urip sangat penting banget untuk mengaktifkan sedulur papat niku nggih. Lek wong Jawa makane nek ngeneane sing iso menegakkan Pancasila nggih. Yeah. Wong sing wis nglakone sedulur papat lima pancer lere li wong Jawa, tembung Jawa ki asline bener ngono Saiki Cina lek Jawa ya Cina bener kan kan? Bene. Arab lek Jawa ya bener. Yeah. Eh ngres lek Jawa ya bener kan ngono okay. kok bukan wong Jawa iki bukan ya. Jawa itu kata bener. Ora perduli agamane apa lek like Jawa berarti bener hmm. wong bener kan wong ngurip to. Okay. Nggih. Mangane like Jawa berarti wong bener. Uripé ya bener kan ngono kan. Okay. Tadi, orang sing dikatakan Jawa kok wong Jawa no? tidak ya. Jadi wong benek. Wong eh. benek bagi. Heeh. Uh -uh. <laughs> wong benek. Mbah niki kula Wang Sulimale terkait Dewa Mbah <coughs> Pak Jokowi dan Kalimantan kalau ini nih, Berarti ini ku pun sampun kode alam bagi. Kode alam di samping gue kan mulai Soekarno kan udah merencanakan itu yoleh, ya le ya. Soeharto ya juga sudah sampai KB Presiden sudah merencanakan ya tapi kenyataannya yang melesanakan kan Jokowi ya enggak sekarang kan eh, ibu kata Jakarta Sik tinggi enek sing nyinyir ya gak oleh dipindah no ya Ye. lah Mbah No ini punya usulan ya siapapun yang mendengarkan suara Mbah No Monggo, tentang ibu kota Jakarta tetap ibu kota Jakarta ya. Jadi yang dibangun Pak Jokowi yang di Kalimantan, okay. ibu kota Nusantara sekarang sana dijadikan bapak kota Nusantara, no lele Lah Jakarta kangge ibu-ibune engko kangge perbelanjaane okay. terus sing nang Kalimantan, Nusantara kangge bapake, kangge sing bagian pegawene, ngono lho. Datine bendakoni dunia iki yo. Datine enek ibu kota yo enek bapak kota. Ya wis mugi dulur-dulur kabeh engko padha nrima ben aja rebutan. Jakarta tetap ibu kota, sing kono bapak kota Nusantara. satu satunya Jokowi jadi bapak kota Nusantara. Jadi ya. nama Jokowi bisa untuk nulis Wijiwoja Jiwowoja. Ji, kan jeneng Joko Widodo kaiso, lek ra ngandel tulisen. Ayo. Wiji nopo Wiji Diambil dari kata Joko Widodo. Soekarno ra kena um, dingeh nulis Jawa eh ra kena Lah iso pi Jadi ini sing ditunjuk Jokowi, yang bisa melanjutkan Jokowi, dijikuk teko jeneng, yang jenengnya kena dingin nulis Jawa gitu ini. Itu teman-teman ini. Pak Jokowi bising ini, Pak. Nah, gitu ini jenengnya yang kena dingin nulis Jawa. Situ, Mbak. Situ, Mbak. Mbak, pandangannya jenengan tahun Ranggai Kupat kan pilihan. nah ini ya. kan kuat usulan usulan jabatannya Pak Jokowi di per, male nah ini aku pandangan ini dengan pribun bang ya Pak Jokowi kan ya bang cerdik ya le okay. seolah-olah mau dicemplungkan ditipu ya hmm. Yole, nanti nganti terjadi gue gue dari saya sini Jokowi kan ngono ya kalau ya undang-undang ngomong Pak Jokowi Dewi kan tidak membutuhkan kuih Waya leren ya leren Tapi iki dengan Mbah No Mungkin leren Pak Jokowi Tetap di belakangnya Presiden yang akan datang Ini dengan Mbah Jadi untuk Mengawal, melanjutkan Perjuangannya Pak Jokowi yang sekarang is, is, Tadi Sesebuah Bapak Kota Bapak Nusantara Wih Jokowi iki bar ora dadi presiden, dadi Bapak Kota, Bapak Nusantara. Aku kepengin cetuk Pak Jokowi lagi urung terlaksana iki. Yeah. Hmm. Hmm. Tapi ngono ya kan ya Mbahno walaupun ya sabane turut sawah ya nggih. Okay. Kenek apa ya kok nguasi tataranane negara iki ya mesake ya Le. Hmm, nggih, yeah. Mas. Jane wong lek padha melek matane ya Le ya. Nguasne perjalananane Joko wi jane mesake aruse ya. Ya. Yeah. Okay. Ya. Yeah. Sampai iso ngrebut Freeport ya sampai sekarang dikuasai negara 51%. Hmm. iso mbalekne aset-aset negara sing di akali karo pejabat-pejabat sing dhisik-dhisik kuwi. Hmm. Tapi kok urung enek peneri ya? Nah, okay. Masalah. <laughs> Tapi ya ketok sing nyalahne. Ya terus terang sing tak delok iki ya golonganane 212 ya. Li. Makanya dia ini nali ko aku cetuk Pak Gatot kan ya tak omongi kode alam lek like dua satu dua ini jelas lek like salah ya lio? jelas salah saurungnya di bubarnya aku nguningu non di sini lo kok gitu mbah lek jelas so sak goblok goblok lek dua satu iya like ya harusnya tiga lek dua satu dua jelas salah ini ayo diomong nih satu sak dunyo ayo salah berat dua satu ya harus tiga ya? yo Kenapa dua-satu-dua? Nah, lirik salah terus akhirnya dibuyarnya to toh. Nah, wih jelas. Jane sing nyinyiri panggah panggah ya. Waduh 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 jenis. Ya tapi wong Jokowi jadi orang Nusantara ya Le. Dari Garuda di dadanya ya. E, inti Pancasila termasuk di eh, jiwanya. Itulah Bapak Nusantara ya Jokowi itu. Jiwa Nusantara itu. kalau oh, salut banget deh. Agane nah, Mbahno No punya cita-cita ingin menemui Pak Jokowi supaya ajaran Jawa ini dicatat negara diakui. Tuh. No kan itu. jelas ya melanjutkan ajaran Bung Karno. Oke. Dan menegakkan merah putih dan menegakkan Pancasila. Kira-kira lek -kira Pancasila ini tegak apa enak demo tadi? Kan enggak ada ya. bah ngentek-ngentek. -nge Jadi ini Pak Kapolri. Waduh, kalang kabut nih. Ngatur wong demo. Bah, berarti bensin ini gini ya, tak ajaran Jawa ini bangkit, Mbah. Heeh. Hmm. Eh, badhe wonten guru-guru malih, ya enak toh lu yakin katus iya saiki kalau dinilai dengan dengan adanya kode alam sampai e. dunia ini kan udah perang dunia ketiga tadi oh. we saiki ditenono eh mana negara singakeh ajarannya Arab okay. E. enek tentremi ora kan sini gur bedil-bedilan, bom-boman. Disuruh terus, Mbah. Ya yes, kenyataan kenyataane ngono. Seolah-olah Indonesia itu terus terang mau dijajah dengan Arab, bukan Islamnya ya. Jadi mari umat Islam kita bersatu melawan Arab. Biar pengguling nih ponco silo tuh, deklarasi barang saya. Badan zaman huruf ya mbak tuh bang, untuk nih Ya sing tak nih nanti terjadilah negara lek like, nanti